Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi. Semoga pada kesempatan kali ini bagi yang mengenai saya ucapkan terima kasih, semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini part ke-6 di Rewang Mbah Sur Indue ya. Nah, di AC kalau mau niku langsung niku milih niku wis mending kan karek penak ngoten. Nah. Ra, enak. Ra, jajal loh. Hah? Madhep rene ra. Hai. Ono ya. Ini aku paham. Ini emek lantel ngene ya raya. Beh piye iki? Mantap ya raya. Mantap. Nah, aku paham kau anti kamera. Paham oh. Ilik balang ya ngono. Ndak jaki, ndak suka. Lah air iki padha karo Yunur iki seneng iki. Mantap ya ra. Mantap iki kan kene Mbah Sur. Mantap. Nah. Mantap jiwa ini lah. Mantap jiwa. Abapi. Ada ya lah. Nah. Warna makanan. Mantap raya. Warna makanan. Warna makanan. Apa nih? Warna ini. Warnanya apa lah? Pink. Waduh, rasanya apa lah? Ya. Strawberry. Oh, pinter. Strawberry tambah sayur. Pinter. Mantap jiwa sana. Enak ndak iso to ngono iso lho Mbah Sur. Kon rewang kok. Kira iki beres ria iki ah. Seger. Ora. Iki si meong lah. Meongnya ra. Mak. Oke, iki sik engko lali Mak. Aku mau langsung ngurusi niki yo ngurusi piring. Ngurusi piring kon gawe 90. Iki wis oleh 6 sewayah terakhir Mak Sutiyah. Dadi sok genero Mak. Mbah Katene sing kae anake 7. Nggih, tak gawe iki Mak Sutiyah sok ngono iki Mbah Sur. Mbah Sur. Soalnya Nur. Napa Mak? Apa iki jemuah malam Setu. Nggih, nggih manut nggih. Malam jemuah iki bae rebone dari ya sik rewang mantep. Oh, semanut nggih Mak pun to malam Setu nggih. Oh, lah nggih kula manut to Mak. Nggih, manut. Pah iki. Barang iso gentan ya Li. Gentan malam Setu. Mama ayah malam Setu. Mak jar rewang le. Malam Setu. Meong. Dia anakku keserano. Bener ah? Nah, ini terusnya iki peresan. Nah, iki ese. Hitungan. Saya hitungan ese. 1, 2, 3, 4, 5, pinter. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7 28, 29, 30, 31 32 33 34 35 37 9. Berarti jumlahnya berapa Ra? 9. Nah, iki sing 39. Iki apa jenenge lagi? Jeli. Ini apa? Mantap Ra. Abang merah. Mau. Mau. Sekarang wis mari ya.
Semangka. semangka, Eh, jeli, minuman, apa ini? susu, terus Ini namanya gula. gula, Ini namanya santannya. santan. Iki Ini apa? jeli, Selasih ini. selasi, telek, Loh. telek anu, kodok. Lek wong Jawa telek kodok. Iki jeli, mantap toh? Heeh. Oke, terima kasih ya Raya. Heeh. Berkata hitungan sapa ora tah wakeh. Ndak iso ngitung iki. Banyak ya. Heeh. Aku sampai ambruk gitu. Apa iki mati brone ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saben anu, Ki, Enak pol. Ira wis ngrasakne to. Nanu rasane es lho. Baik dong. 1, 2, Heeh, pinter lho. 4, Heeh. 5, 6, 7, 8, Ah. 9, 10, 11, 12, 13, Pinter. 14, 15, 16, 17, 18, Heeh. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bisa tak ini nih. Ya.